mandra kumala nangger lesmana mandra kumala yang yang kula yang anak ragu are kaya ngene alangger lesmana mandra kumala kula yang niki ngene Mustikane Wati ki njaluk tuntunan. Tuntunan yang njaluk tuntunan mustikaning geni, mustikaning banyu, mustikane angin kelawan mustikaning bumi. Kula nggih ngerti yang gampil niku yang. Lho. Alangger Lesmana Mandra Kumala ngerti yang gampil niku yang gampang lah sing bakul rabiang anake ratu raden kok kaya ngene si aku takon mustikane geni ku apa iki nggih. Korek man, korek niku lho nggih. Mustikane geni nggih man. Korek. Cubi panjenengan penggalih. Saged kobong niku nggih saking korek man. Lah mustikane angin wah niku luwih gampang yang mustikane angin itu nggih entut. Waduh tambah ngawur iki. Pun ta, yang sing baku kula rabi. Angsal boten angsal kula tetep ngarah dhateng negari Tasik Madu yang waduh. Apa bakal ditampa nak? Pun ta. Kula menika Raden putra Makuta negari Ngastina nggih kula yang waduh. Ah ya wis apa jarine. Saka Kurawa ya wis apa jare mengko. Monggo yang ya wis ayo. Ayo tak derek menyang praja. Tasik Madu muga-muga ditampa nak. Monggo yang
warsa madangi jagat raya benjang Kanjeng Rama, wah, niki mboten baen-baen Mustikawati niki nyuwun bebana kados makaten. Napa Kanjeng Rama mboten pirsa wujuding mustikane geni menika napa Kanjeng Rama? Ngapunten nggih, ngapunten. Mustikane geni niku nggih. Napa Kanjeng Rama? Wah, rumaos kula mustikaning geni niku srengenge utawi meteor nggih saged. Waduh, ngaten. Inggih. Niku dipun wastani mustikane geni. Lah mustikaning banyu kalih mustikaning mustikaning bumi niku dos pundi Kanjeng Rama? Wah, niku malah gampil pun dah. Monggo yen kados mangatus sarengan dhateng negari Tasik Madu mangke dipun rami Anangger Prabu Dewasrani. Oh nggih yen kados mangaten kula dherekaken Kanjeng Rama. Ngerti kawan utus bandau anakku kinen ngelamar menjang negara Tasik Madu banjur jaluk tuntunan iki dina Mendrani Taranggono golek tuntunan. Oh dadi kaya mangkono Yai. Yo mulai ayo ditunggu nganti tekaning Taranggono gak ono di tekani Jlamprong iki. Oh lah dalah. Apa punden Pandhawa aja kaget aku sing teko wong.
Wisageni. Iya wong. Anak lanang Bambang Wisageni. Iya wong. Kacik ana Praja Ngamarta wigati napa? Ah iki mau nulungi Kanjeng Rama Taranggana. Sliramu wis oleh wujude tuntunan mustikaning bumi, mustikaning geni, mustikaning banyu. Bambang Wisageni, wis apa jareke aku? Ayo iki dina budal ngarep menyang Praja Tasik Madu kepara tuntunan apa jare Bambang Wisageni? Ayo tak derekno. Ayo tak derekno, Ger. Bambang Wisageni ya. Akan bisa minangkani apa panyune Dewi Mustikawati. Apa ngerti sliramu panyunku wujuding mustikaning geni, mustikaning angin, mustikaning lemah lawan mustikaning banyu. Bambang Wisageni aku ngerti. Mustikaning geni ora ana maneh kejaba Kanjeng Ibu Betari Supraba. Mustikaning angin ora ana maneh kejaba Betari Bayuwati. Mustikaning lemah ora ana maneh kejaba Betari Pertiwi. Banjur mustikaning banyu ora ana maneh kejaba Barunawati. Iya apa ndak? Tuh Raden, ya sliramu iki sing tak olati Raden.
Santana Raden ya jagat nyeksenana Bambang Wisanggeni sliramu sing bisa mujudna pinangkane panyuwuning anakku Mustikane Wati sliramu bakal tak pemantu tak gapna kelawan anakku Mustikawati kula mboten trima aku ora trima metu jaba gak trima apa jare Gapno kelawan anakku Mustikawati Bambang Wisanggeni sinuwun nyekseni daupe Bambang Wisanggeni lawan Mustikawati daupe daramu Bambang Wisanggeni kelawan Mustikawati ngono ya muga-muga kemanten sakloron iki bisa langgeng nganti kaken-kaken lan ninen-ninen ngono ya muga-muga bar anggone nanggap wayang sakmarine muga-muga Pak Batron sak keluargane sak putu-putune muga tansah pinaringan seger waras slamet panjang yuswane ngono sumrambah marang dalang Waranggana Wiyaga ngono Gong apa mo iku manyane wis dadi jodoning Bambang Wisanggeni ngono iku mang Sata Kurawa karo Padyabara saka Nusaragni wis padha tunggang langgang keplayu diundurna daramu Bratasena ngono mo. Gong iya mo. Sarene pepalang wis padha ilang sengkala wis padha sirna sing lara wis oleh tamba. Sing kurang wis padha luwaluwe sing garing saiki wis padha semi. Ngono. Ayo padha sesanti Gong iya mo. Ayo padha santi jaya, jaya slaminya wijaya larase.